Merseni ingkang sepindah kawula minangka wakilin atur saking Bapak Musholih Kertanegara sekeluarga supados masrahaken putra kahungipun ingkang nami Isma ingkang sampun kaakid nikahaken wau wonten ing gua. Monggo sampun kula pasrahaken dados putra panjenengan, monggo dipun titik kranten Isma kala waos tunggaling lare ingkang dereng berpengalaman. Kaping kalih sedaya ibarampe ingkang sampun kabekta mriki duka rupinapa kemawon kula pasrahaken dhateng panjenengan minangka kangge biyantu walimatul arus. Mugi-mugi saged berkah lan saged napa damel entenging acara kala wau. Kaping tiganipun saking keluarga mriki ingkang badhe nampi kula aturi majeng amargi wonten sawetawis niki amplop duka sepinten monggo. Nikah niki sedaya cita-citane niki kepengin dadi jejodohan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lah niki jare para alim niki syarate wonten 3. Sing tigang perkawis niki wau dalam singkatan 1 juta. Dados tiyang ingkang rumah tangga supados sakinah mawaddah warahmah niku jere setia kalih estrine. Sing estri setia kalih kakunge niku jujur. Kali-kali kedah jujur. Sebab kapan wong rumah tangga mboten jujur akhirnya kami berantem. Niku pun mesti. Dados niki modal dari sakinah mawaddah warahmah. Sing nomor 3 pun niku tak maknane tabah. Sebab tiang rumah tangga niki tabah menghadapi napa kemawon dipun hadapi kanthi sabar tawakal dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mula saking menika niki kangge bekali pengantin anyar ya pengantin lawas sakinah mawaddah warahmah niku jare kon duweni modal 1 juta setia jujur tur tabah. Tunggaling riwayat niki ana wong rumah tangga ora jujur. Kakunge makal ning Jakarta. Bareng wis diitung-itung pirang-pirang bulan kok bali ora li duit. Jebule duitnya diumpetaken. Bareng kakunge lagi adus saweg parfum kok saklanane disampiraken ana duitnya dipendhet kali sing estri. Bareng digawa sing wadon sing lanang takon, "Lho, duitku sing kene ning ndi lho? Rekane ngomong ora li duit." Ya ora ana duit lho nggih. Bareng kados niku gentenan sing estri sing parfum banjur bundilane disampiraken ketawi saking Jawi lajeng kakunge priksa dipendhet sing kakung akhirnya oyok-oyokan kelalen alas rombane ora ditutupi geger saerte ku masyaallah. Niku gara-gara mboten jujur. Saking lopo demene karo duit bundelan digawe kali bapake, oh ibune langsung ora kemutan jeblak ngoyok mawon geger. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Seterasipun sampunipun niki acara sampun paripurna. Mangke sampunipun paripurna kawula serombongan saking Kertanegara badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi dados sederekan ingkang awit teng alam dunya dumugi alam akhirat.
Amin ya robbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, semanten lan mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka wakil saking Bapak Musholeh sedaya kekirangan nyuwun agung pangapunten lan matur kula awit awal dumugi akhir kathah tembung ingkang boten ngekesaken kalih penggalih panjenengan saestu kawula nyuwun agung pangapunten. Akhiru maqalah wa biridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.